Moko kowe ngerti dhewe kowe bojo anyar, aku urip terus. Dadi kula adosi Jago nanti. Kanggo saya yo. Ingatan menika. Benar laten pun kakang mana ombene dhisik. Sing ora iso mati, ora mung dewa ning klebu Kalorau. Akan Kalorau. Nangunjuk Kantheng Pamerta palayune nembe dumugi Tenggak. Lumarap kaya kilat. Cakrane Bathara Sumang ya sang Bathara Hari ya sang Bathara Wisnu tatas gune sirahe urip mergo kedayan Tirta-mertane gembunge kumleyang mudhun ing bumi. Wisnu namung kowe sing luput nanging Sang Hyang Candra karo Bathara Surya sing klen. Wiwit sing jubriya menyang aku ya mung Candra karo Surya. Aja takon dosamu, ndase Kalorau rembu culung urip sajeke urip. Sampun dipun ombe karo Kalorau rembu culung. Nang kon tatas wis senjata cakra. Lah panjenengan diombe
nembe dumugi tenggak kula tugel gulunipun sirahipun gesang gembungipun lesat nanggap wonten ing Marcapada wae adalah lah iku lak yo gemubruk ning lemah meden-medeni wong karo meneh ndase buculung isih urip ada cenonan-cenonan tekan dinding dikira barongan kesenengan wong kono kae saya senengane dolanan barongan aja kadung aja mati kanthi piye iki sing dincim iki Bathara Surya kowe lho uga Bathara Candra sang Hyang wis ayo padha direksa Marcapada gembunge rauh iki kok kepiye nyenengake temenan karo iya lho kok saya mboten lho nek tanggal ping 15 iki kudune iki rada suwe ndadari kurang ini iki lho kok kali separo kok enten apa ya ketutup mendung apa Gegono katana sabawa mewah pepening bengi kang kaya ketaman begawa dadine kaya ngene iki gembungku dening bumi nanging sirah
Ajeng kados pundi kok menawa ning kayaning Tirta Marta sing mlebu ning tutupku ayo digoleki gembungku. Kok menawa ana daya luwih pun bapa bisa bali kaya sekawit. Tari kampus tuwa terus nata nyingking Ulang ya.